Jadi sampean salat kudu ana batese. Makane wong Cina gawe sajadah iki ana fungsine. Ya wong Cina kan ndamel sajadah, sampean gak sing sajadah sampean. Sampean seneng apa? Tilih haji terus melu oleh sajadah gratisan. Nah, batese sajadah niku wau nek wonten tiyang lewat nggih sak ndukure sajadah, sak napa? Sak kilene sajadah. Angsal. Salate jenengan pun kategori salat yang tidak terputus oleh orang yang lewat. Lah nek mboten wonten sajadah kudu ana batese. Iki Kanjeng Nabi ngemai contoh dibatesi koyo cagak-cagakan. Cagane apa omah-omah ndok ndukure unta. Saiki ngoten ya sampean batesi karo HP ta karo korekan ta karo napa tas sampean ta napa. Biasa teng masjid kok sampean sungkan manggon ngarep. Biasa sampean kan sungkan mau ngarep mau nguri-nguri kan. Akhirnya salate gak ono batas sing ngarepe. Lah sampean mai batas tas sampean. Kecuali sampean salat Jumat wis wong akeh gak usah dibatasi ya wis, batas sampean yo ngarep sampean iku. Biasanya sampean perjalanan jauh kan salat di masjid iku kadang ndok nguri sampean lah iki gak ono batese. Akhirnya sampean kudu nggih batas dhewe. Al mar'atu sapa wong wadon. Wal khimarulan khimar. Wal kalbu lan asu al aswadu kang ireng. Niki ibarat mawon nek wonten tiyang lewat tok ngarepe wong pas salat. Salate wis dime batas, dadak sampean sek salat sek liwat tok ngarepe wong sing salat pas iku mau. Di dalam batasnya, bukan di luar batasnya. Iki sampean di ibaratno kaya wong wedok sing head. Mriki keterangane niku nek teng napa sarahe wonten keterangan orang perempuan yang head zaman biyen. Tiang estri sing head niku tiang sing ino. Utawa dinyek malih kali pangeran kaya khimar. Kaya wedhus kaya sapi. Khimar niku sebangsa keledai. Elek maneh wal kalbu kaya asu. Mati saking eleke lho tiang sing lewat kok ngarepe tiang salat. Sampai diarani kaya asu. Al aswadu kang ireng wis elek ireng pisan lho.